Sing ngedram ke senengane idolane sing ngedram. Yo. Berarti iki yo, gak oke. Oleh Mbak Eda. Oleh Mbak Eda sekalian. Sugeng dalu. Nggih. Mas Sugeng dalu Mas. Nggih. Sudah lama tidak berjumpa. Itu seperti kita. Kita gimana? Ya, kamu limbuknya. Oh iya. Oh iya, oh pas. Limbuknya Kok ya pas loh, Mas, visualnya real jalannya. ya. Nggih. Niku nganu po, gen motor dipasangi softtek apa jenenge? Kok soft? Apa jenenge? Softland. Softland. Kok soft? Aku ora Kalau bayangin. tenan ra weruh ya nek dipasang kuwi mau. Ora ketok sih, Mas. Napa? Ora ketok sih aku ki nek ora nganggo Oh, soft. nek ora nganggo soft Soft kuwi kan? mau ora ketok. Iya. Ndak burem. Nggih. Sugeng dalu. Dadi biru koyo wong luar negeri. Kayak mata kucing ya, Mbak. Nggih. Menangani pamundutan nggih, Mbak. Nggih, saking Saking Mbak Linda Mbak Linda Singapura. Singapura. Nggih, gelo. Wih, kok ora apal, Mbak? Sinden dadakan iki, Ora Mas. masalah, Soalnya, nggih. Mas. Ora apa-apa. Langsung mawon nggih, Mas Gat. Oh, nggih, kedap Mbak Pirien. Ono apane iki? Oh, ono tambahan iki. Ada tambahan. Mas, request. sudah saya transfer 400.000. Alhamdulillah. Request lagu Semoga Nyawiji dinyanyikan Mas Gading, matur suwun. Semoga nyawiji. Waduh, Bisa. kali aku. Buka tag. Wes mengke gampil niki. Sekarang Gampang. gelo dulu ya. Nggih, glorien Nggih. lah niku. Langsung mawon nggih. Nggih, langsung Nggak mboten usah pakai napa-napa. bawa ya. Nggih. Nggih, Mbak Cimu. Nggih. Jogete nganut kono lho ya. Oh, kok manut aku? Lah iya wong kono sing gedhi kok. Waduh. Alah. Nyenenge kae lho sik tukang drame kae. Iya, lho. makane. Iya. Sini, sebelah sini, Mbak Cimu. Ini. Ya. Halo, Ketok toh Mas. sayang. Ketok toh? Ketok. Pokodok enjukan. Jan ngono kuwi kok. Mangga, Nggih, Cak. monggo. Monggo.